Muharram. Nabi Ibrahim diobong kalian Raja Namrud, Allah selamatkan niku juga ing tanggal Asyura tanggal 10 bulan Muharram. Muharram menika kebak kesaenan kata rahmat katresnan saking Gusti Allah. Mula banyak amalan-amalan ingkang saged kula panjenengan sedaya lampahi wulan Muharram. Napa kemawon? Wulan Sura umat Islam lakonono kautamaan cacahe rolas perkara poso salat silaturahmi sowan ulama nganggo celak adus lan tilik wong lara mbledhose lara mangkane sing urip ben rada suda larane sing urip kirima donga mengki 40 dinane daging merotoli saking balung niku lara jangankan kok daging merotoli saking balung awake dhewe kulit beset sithik wae golek tancoplas kok piye perih besti napa melih daging sakujur badan merotoli sakit makane sing urip kirima donga mengki nyatos dinane balung niki pun mulai saged lenggah mendak siji dengkul pun mulai saged ngangkat mendak loro posisi kepala niki pun nemplek tengene dengkul kados posisi janin wonten ing rahimipun ibu mengke 1000 dinane balung pun melumpuk dadi siji proses niki loro makane sing urip kirima donga nggih kanthi cara piyambakan napa sesarengan umpamane sesarengan nggih ngawontenaken yasinan ngawontenaken tahlilan selama itu tidak memberatkan keluarga. Halo niki tradisi bukan hal yang wajib. 7 dina 40 nyatos niku rak tradisi dan seterusnya niku kan tradisi bukan sebuah kewajiban nek orang enek nek aja mbok kadang-kadang orang ngenek malah disingkri malah dicacat dicelatoni anak duraka randungane wong tuwa nek mau perkara duit kurang ngenek nih apa kuwi ngono slametan dienggo mboke dienggo pake ngono ki mbok yo utang sing ngongkone kaya melu nyaur utang wae orang ngenekno bukan berarti dia tidak mau mungkin karena adanya keterbatasan ekonomi mungkin warisan sing ditinggal niku cukupin namun dinggo nyaur utang sing mayit karena apa namanya hutang itu mau ndak mau yo harus diutamakan harus disegerakan kudu nang cepet disaur. Halo utang ki sithik akeh ya abot lho lah kok enek wong nagih hutang kok malah dicelatru malah nek sing maido lho piye kados ngeten Mbah Mudin niku mangkane anggene ngendika rak kados ngeten mayit badhe dibudane rak titip pesen siapapun yang ada kaitannya dengan si mayit kanthi kalian almarhum napa almarhumah napa gadah utang dan lain sebagainya monggo langsung berhubungan kalian keluarga lho niki nek pancene tresno dateng ngene si mayit dateng ngene jenazah niki maka hutangnya harus disegerakan kudu nan cepet ditutup. Ya Allah, warisan iki sadurunge dindumke, utange kuwi ngono cukup ana lunasono di. Gusti. Warisan gelem ngadeg ning ngarep dhewe perkara utang kok minggat mingkem kabeh. Gusti Allah. Nggih napa mboten? Malah nek wong nagih hutang yang jelasno njlentrehno malah dipaido. Wong ra njowo. Ra ngerti adat, ra ngerti etika. Mayat lagi dipendem, lemah sik teles, iso ditagih hutang. Lho justru niki wong sing tresno paham fikih nggih kados ngeten niki. Hutangnya mayat harus segerakan senadyan to saiki niku sing ngedek-ngedeki lakune mayit. Ya Allah, roh abot tanggung jawab dateng ngersanipun Gusti Allah. Maka selama tidak memberatkan ngawontenaken yasinan tahlilan nggih monggo alhamdulillah ana turahe maringi dedaharan sesarengan dhateng kene ingkang kersa ndongaaken mulih berkati mulih ora digawani berkat ya aja dicelatu ya ampun niku tradisi mboten wajib ngenek nih alhamdulillah kiriman dongan insyaallah ahli kubur nggih melu seneng melu nampani orang ngenek no yasinan tahlilan bareng-bareng umpamane didongakno dhewe insyaallah kiriman dongan yo panggah teko ahli kubur yo nampani kanthi bunga nggih napa mboten
Lho ngaten, mangkane niki lho carane mulyakne wong tuwa ingkang sampun seda, sing urip seneng sedekah, ngaji maca Al-Qur'an, turah kersa wakaf, ganjaran dikirim dhateng ahli kubur. Sing ketelu sing ra ngambu gandane swarga niki mani'u zakat, wong sugih sing ora gelem ngetokake zakate berbahaya. Duwene napa mas-masan ya niku wajib zakati, umpamane genep sak nisope genep khole 85 gram genep setahun ya tokno zakate 2,5%. Tani nggih ngaten, umpamane panene niku genep 5 wasak kurang luwih nggih umpamane gabah ya sekitar nggih setengah ton punjul sithik lah nggih niku, utawa nggih niku beras barang niku setengah ton luwih sithik niku ndang zakati. Lah zakate pinten Mbak? Kanton jenengan ndamel irigasi napa mboten? Menawi saka banyu udan ya berarti zakate ya 10%. Ndamel irigasi zakate berarti 5%. Insyaallah zakat niku nyuceni uripe awake dhewe saking rereget insyaallah dosa alit di ngapura dening Gusti Allah. Amin Allahumma. Bondone, parine dikelumpono genep sakni sampai genep khalik gak gelem ngetokake zakati, maka ini nanti akan berubah menjadi lempengan yang akan membakarnya di api neraka. Bila insyaallah muga-muga petani mriki apik kabeh ora lali karo zakate, sing tansah syukur ora dadi petani sing kufur, supaya napa hasil panene muga-muga setiap tahun tambah tahun yo tambah lancar, tambah kata, tambah makmur, tambah subur, tambah barokah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Dzulhijjah ini adalah banyak pengorbanan. Pengorbananipun Nabi Ibrahim kali Nabi Ismail manut dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Krana manut dhateng Gusti Allah walaupun harus mengorbankan nyawa, akhirnya kali Gusti diparingi kamulyan. Napa kamulyane? Nabi Ismail dijoli kalian domba yang gemuk. Lah niki ngantos dumugi sakniki kula panjenengan sedaya itbak dhateng ngene Nabi Ibrahim alaihi salam. Termasuk wong sing tindak haji, wukuf teng ngene Arafah. Mantun niku perjalanan dateng ngene Musdalifah, bacotaken dateng ngene Mina, melontar jumrah niku itbak dateng Nabi Ibrahim alaihi salam. Tsumma auhayna ilaika an tabi' millata Ibrahim hanifa. Kemudian aku perintahkan kepadamu hai Muhammad, ikutilah Ibrahim seorang yang hanif. Sak banjur ingsun dawake marang sira Muhammad, melu Ibrahim wong kang lurus. Loh, dadosna itbak manut dateng Nabi Ibrahim alaihi salam. Poso sunah rakitang sedina ing wulan-wulan haram niku luwih utama tinimbangane poso sunah sesasi wutuh di luar bulan-bulan haram kejaba Ramadan. Menawi Ramadan niku poso wajib sedina tetep luwih apik luwih utama tinimbangane poso sunah sesasi wutuh di bulan-bulan haram. Biasane Dzulhijjah niku posone tanggal 1 ngantos tanggal 9. Umpamane kok tanggal 1 nganti teko tanggal 7 CM Mbak. Males. Utawa alangan ya tanggal 8 utawa 9. 8 kali 9 ya ora apa-apa. 8ne kliwatan 9ne tok ya ora apa-apa. Poso Arafah insyaallah di ngapura dosa cilik 2 tahun. 1 tahun yang lalu dan 1 tahun yang akan datang. Kliwatan Mbak jelas siji ngarep teko 9 niku nggih dereng sempat poso. Ayam belbet ya kliwatan neh Mbak Senin Kemis. Lah nek Senin Kemis ya kliwat Mbak sak longgare jenengan. Umpamane utang poso Ramadan wingi dicicil saiki ya ora apa. Dipun bacotaken ing wulan Muharram. Hampir semua nabi berkaitan dengan bulan Muharram. Dadosna nabi niku ya tahu salah. Nabi niku ya tahu dihukum barang kali Gusti Allah. Banyak doanya para nabi diijabahi kali Gusti Allah nalikane wulan Muharram, juga banyak dosanya itu tobatnya di ngapura kali Gusti Allah niku Allah ngijabahi nggih nalikane ing wulan Muharram. Nabi Adam dosane sitok diusir saka swarga, diandhapaken dhateng ngene donya, dipisahkan dari istri tercinta. Ibu kira-kira jenengan umpamane ditinggal garwane kerja nyambut gawe setahun ngoten jenengan bingung napa mboten? Kangen napa mboten? Kangen.
Bojo Mbak yo kangen no. Aku ora petuk karo bojoku sesasi tinggal haji adem panas kok piye. Niki Nabi Adam kali Ibu Hawa terpisah lebih dari 200 tahun, bahkan ada riwayat mengatakan lebih dari 300 tahun. Nangis Nabi Adam alaihissalam. Tobat nyon ngapura dateng Allah. Terus putih tobatnya Nabi Adam. Rabbana ya Rabbana Rabbana zalamuna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna kunanna khasirin. Niki tobatin Nabi Adam ditampi kalian Gusti Allah, doane diijabahi dipun panggihaken kalian Ibu Hawa ing Jabal Rahmah teng Arafah nalikane piyantun haji kala mben wukuf. Lah niku ning tanggal 10 wulan Muharram. Lho niki mantun niku ada yang peristiwa lain. Nabi Nuh alaihissalam kapale niku terdampar selama berhari-hari berbulan-bulan dislametaken kali Gusti Allah niku nggih wulan Muharram tanggal 10 Asyura. Nabi Yunus keluar dari perutnya ikan Nun niku nggih tanggal 10 wulan Muharram. Nabi Ibrahim diobong kalian Raja Namrud, Allah selamatkan niku juga ing tanggal Asyura tanggal 10 wulan Muharram. Muharram menika kebak kesaenan kata rahmat katresnan saking Gusti Allah. Mula banyak amalan-amalan ingkang saged kula panjenengan sedaya lampahi wulan Muharram. Napa kemawon? Wulan Sura umat Islam lakonono kautamaan cacahe 12 perkara poso salat silaturahmi sowan ulama nganggo celak adus lan tilik wong lara. Allahumma sholli wa sallim sallu ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan mulkillahi. Niku sing kewalu napa? Ngusap sirah bocah yatim lan sedekah. 10 masa enak mayorake keluarga. 11 ngetok kuku ojo diingu dawa. Kali 11 surat Al-Ikhlas kaping 1000 monggo diwaca. Monggo Allahumma sholli wa sallim ala wa sallim ala wa maulana Muhammadin wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Allahumma sholli ala Muhammad. Poso salat silaturahmi sowan ulama nganggo celak adus lan tilik wong lara ngusap sirah bocah yatim lan sedekah masa enak nyenengake keluarga ngetok kuku ojo diingu dawa-dawa surat Al-Ikhlas kaping 1000 monggo diwaca 12. Poso sunah ya mulai tanggal 1 ngantos tanggal 10 cuwine mbak umpamane siji niku wiwit tanggal 1 sik repot mbak ya paling enggak niku tanggal 10 Muharram poso. Lah nyang apa tanggal 10 Muharram niku kok poso? Sebab rumiyin niku wong Yahudi
Wong Yahudi niku tanggal 10 Muharram nggih poso. Sebabipun yang apa wong Yahudi tanggal 10 Muharram kok poso? Matur nuwun datang Nabi Musa alaihi salam. Karena sudah diselamatkan dari kejarannya Raja Fir'aun, bisa melewati Laut Merah. Niku tanggal 10 bulan Muharram. Makanya mergo wong Yahudi matur nuwun dateng kene Nabi Musa, tanggal 10 Muharram wong Yahudi niku poso. Lah Kanjeng Nabi dawuh ben ora padha karo wong Yahudi. Lamun aku tahun ngarep sik diparingi umur, aku bakal poso miwiti tanggal 9 dipun wastani poso Tasu'a. Tapi dereng sempat Kanjeng Nabi nglampahi ibadah poso tanggal 9 Tasu'a ing wulan Muharram tahun berikutnya sampun kapundhut dening Gusti Allah. Dadi ben ndak padha karo wong Yahudi niku mboten namung sekedar 10 tok ditambahi tanggal 9-ne. Umpamane 9-ne kliwatan, posone tanggal 10 jenengan tambahi teng tanggal 11. Kersane mboten sami kalian wong Yahudi. Niku dewa umpamane kliwatan ya ayamul bait utawa ayamul bait poso Senin Kemis utawa jenengan gadah utang poso Ramadan wingi niku ayo ndang disaur dicicil ngantos sakniki. Sebab jenengan nek nderek madhabnya Imam Syafi'i ketemu Ramadan tahun ngarep utang posone wingi dereng jangkep dipun saur, jenengan tidak hanya sekedar mengkodok puasanya tapi yang bayar fidyah. Jelas nggih? Sholat yang ngono jangan hanya sing wajib tok, ya dibarengi kali sing sunah, rawatibe, qobliyah ba'diyahe, tahajute, terus duhane nyenyuwun dateng ngersanipun Gusti Allah. Arep dikaya ngapa? Salat niku tetep kewajiban sing utama. As-sholatu imaduddin, as-sholatu miftahul khair. Salat adalah tiang agama dan sebagai kunci segala kebaikan. Petanine yang ngono, panenipun melimpah, rezekine kathah, ojo ninggal ngibadah dalam kondisi apapun. Ayo monggo salate jangan diabaikan. Salat silaturahim nyambung seduluran ingkang sae. Silaturahim sowan ulama tak barukan manut dawuhipun napa para ulama para kiai ingkang sae ingkang saged dados panutan, sebab ulama lan kiai niku warise para nabi. Al ulama warasatul anbiya, para ulama lan para kiai warising para nabi. Sowan ulama nganggo celak niku lho biasanya ireng-ireng di bawah mata, itu bisa mencerahkan, bisa membersihkan mata, menyehatkan. Mantun niku adus niku membersihkan ya jasmanine ya rohanine ya umpamane mboten nambung sekedar napa mandi di tanggal 10 Asyura. Dadi jenengan pagi niku senes mandi bebek lho. Mandi bebek ki apa ngarani? Ya raut tok niku. Mboten namung sekedar raut tok, tapi mandi besar. Nggih, sabenere mah mandi dari ujung rambut sampai ujung kaki. Lah umpamane panjenengan menika umpamane gadah hadas besar apa hadas kecil nggih monggo mandi besar. Umpamane Mbah kula niki jelala yo bar kalih garwane, ya monggo mandi besar niate panjenengan yo napa niku nawaitul ghusl li rafil hadasil akbari minal janabati lillahi ta'ala. Lho ngono. Dadi membersihkan diri dari hadas besar karena napa berhubungan badan dengan pasangan. Umpamane nek mau sekedar hetok Mbak ngoten niku jelala wis resik Mbak, ketunggu alhamdulillah 10 Asyura nggih mandi besar. Nawaitul ghusl li rafil hadasil akbar lillahi ta'ala. Dadi napa niku hadas besar dibersihkan. Lah niki mboten namung sekedar membersihkan badan jasmani ini tok, termasuk ngresiki rohanine. Aja gampangan suudon, perbanyak husnudon. Aja duweni sifat iri, dengki, srei, sombong, takabur, riak, medhit, jail, metaki lan sak pituruté. Mantun niku napa tilik wong loro, ngusap sirah bocah yatim lan sedekah. Aja menguyek tok, tapi ya disantuni. Ana bocah yatim mbok uyek tok sirah ya mumet kowe. Ya karo disantuni, disedekahi, gelem nyenengake bocah yatim, insyaallah besok nang swarga jejer karo Kanjeng Nabi kaya dene jejering driji loro niki. Amin Allahumma. Tapi nyang apa lho Mbak nang Muharram niku kok biasane santunan yatim piatu diadakan ketika Muharram. Bahkan Muharram itu dikatakan katanya hari rayanya anak yatim. Sebabnya ngeten nuwun sewu,
Asyura teng tanggal 10 Muharram niku pancene napa kebak barokah. Muharram itu adalah bulan yang istimewa. Tapi selain Muharram itu bulan yang istimewa, ini termasuk bulan yang sedih. Utamanipun ning tanggal 10 bulan Muharram karena ada tragedi Karbala. Dzurriyahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini terbunuh di Karbala, cedeke Irak mriku. Di tragedi Karbala. Bahkan cucunya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kang putra saking Ibu Fatimah kalian Sayyidina Ali bin Abi Thalib ingkang paring napa niku asma Husain, Sayyidina Husain bin Ali bin Abi Thalib niku kapundhut dening Gusti Allah dalam tragedi Karbala itu ditebas lehernya. Jadi kepala niki tugel. Pramila nuwun sewu, wiwit alit Hasan dan Husain Kanjeng Nabi cara memperlakukannya ketika mencium itu beda. Menawi Hasan itu dicium Kanjeng Nabi di bibirnya. Tapi Husain niku dicium Kanjeng Nabi di lehernya. Ternyata itu ada rahasianya. Dadosno Hasan itu meninggal karena diracun oleh istrinya. Diracun istrinya. Ya gara-garane Yazid bin Muawiyah niku ndek wau. Pelakune padha dengan yang membunuh Sayyidina Husain. Husain meninggal itu karena terpenggal lehernya. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki natos didugeni kalian malaikat Jibril. Jibril niki betok kain kafan gangsal. Jibril, kain kafan ki kanggo sapa wae to Jibril? Kanjeng Nabi, kain kafan menika sepindah kagem panjenengan. Kaping kalih kagem panjenenganipun Ibu Siti Khadijah. Ingkang kaping 3 kagem Ibu Siti Fatimah. Sing nomor sekawan kagem Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Sing nomor gangsal kagem Sayyidina Hasan. Loh, Husain rak ya urung entuk Jibril, kurang siji berarti kafane. Pangapunten Kanjeng Nabi, Sayyidina Husain boten kenduman mori, boten kenduman kain kafan. Loh, yang apa Jibril? Karena Husain itu meninggal dalam sebuah tragedi Karbala, terpenggal lehernya. Mula nalikane tragedi Karbala ning 61 Hijriah, sesudahnya ing 64 Hijriah Ummu Salamah yang pada saat itu masih hidup, salah satu dari istrinya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku ngimpi dipun panggihi kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi katon sedih. Banjur kalian Ibu Ummu Salamah dipun tangleti Kanjeng Nabi, tenapa panjenengan kok ketinggal sedih? Kanjeng Nabi jawab, karena aku melihat tragedi Karbala. Aku sudah melihat cucuku Husain sudah terpenggal lehernya. Lho niki betapa kejamnya zaman semanten niku ya gara-gara oyo-oyoan jabatan ya Allah, gara-gara oyo-oyoan kekuasaan. Nang tanggal 9 bulan Muharram niku Sayyidina Husain karepe badhe wangsul malih tenggene Persia, tenggene Basra, sakan anak turune sedaya diajak wangsul. Tapi kali Yazid bin Muawiyah ini dianggap pengkhianatan, bahwasanya Husain itu seolah-olah tidak mau mengakui kekhalifahan Sayyidina sinten kekhalifahannya Yazid bin Muawiyah. Pancene ndak gelem. Wong bapaknya Sayyidina Ali bin Abi Thalib niku nggih sampai terbunuh. Niku Sayyidina Ali bin Abi Thalib niku nggih terbunuh nalikane salat subuh. Ya Allah ya Rabb. Lho niku Sayyidina Husain tanggal 9 bulan Muharram niku kecandak dikepung wonten ing Karbala. Ya persenjataan ndak komplit, ndak lengkap, antara niate mulih nang ngone Basra, nang Persia ora arep niat perang. Malah dikepung kados mekaten, persenjataan lengkap. Akhirnya napa? 10 Muharram tragedi Karbala terjadi. Karbala menjadi lautan merah, menjadi lautan darah. Sedaya dzurriyyah Kanjeng Nabi dibunuh wonten ing Karbala di tanggal 10 bulan Muharram. Sing selamat namung setunggal tok. Putrane Sayyidina Husain bin Ali bin Abi Thalib. Sinten? Sayyidina Ali Zainal Abidin. Yang apa kok selamat? Karena pada saat terjadinya tragedi Karbala mboten derek perang karena sakit. Dari sinilah akhirnya selamat.
enggak ikut terbunuh. Lah Sayyidina Ali Zainal Abidin niki adalah bapaknya para habaib sedaya sak donya. Nah, sing nerusaken nggih niku. Nah niki mergo tragedi Karbala ning tanggal 10 Muharram, Kanjeng Nabi sedih, lah wong Islam niku rumangsa nggih nderek keronta-ronta, nderek sedih kados mekaten. Mula enten tradisi Jawa biasane ning tanggal 10 Muharram niku enten sing damel selamatan gawe bubur abang putih. Mriki enten sing damel bubur abang putih. Dalam wonten nggih. Ha, niku mergane napa? Mergane nggih niku Dewa bela sungkawa, bela pati sedanipun Sayyidina Husain wonten ing Karbala, cucunipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bubur abang niku gambarane getih, bubur putih niku gambarane balung. Menawi Yogyakarta niku biasane bela pati ing bulan Muharram Asyura niku ngubengi keraton Ngayogyakarta. Niku belopati ini kados ngaten. Tapi orang Syiah itu merasa yang paling sedih. Karena apa? Sayyidina Ali bin Abi Thalib keturunannya itu dianggap orang yang paling terhormat. Rojone ibaratnya kados mekaten. Mereka tidak bisa menolong keberadaan Sayyidina Husain sampai terpenggal kepalanya terbunuh ing Karbala. Wong Syiah niku rumangsa lorong ati gelo ora iso nyelametake bendarane. Makanya setiap tanggal 10 Syuro 10 Muharram niku Syiah ada tradisi menyakiti badannya sendiri, dicambuki, disuapeti, pokoknya harus berdarah-darah. Itu dikatakan namanya tradisi tadbir. Menawi yang Syiah kados mekaten. Lah wong Islam menyakiti badan niku rak dosa. Nggih napa mboten? Maka wujud belopatine karena banyak anak menjadi yatim piatu pada saat itu, banyaknya nyawa yang melayang, makanya dipun pengeti kanthi ngawontenaken santunan lare ya yatim piatu lho, ngata-ngatakan amal kesainan sedekah sing apik, bocah yatim mboten namung diusap kepalanya tok tapi nggih disenengi, ditresnani, disedekahi, disantuni. Mantun niku ngusap sirah bocah yatim lan sedekah. Masa enak mayorake keluarga, Pak, garwane ning tanggal 10 Muharram nek saged duwite blonjo tambahi. Ya, nggih Bu. Nyampamane dhuwit blonjo ditambahi nggih purun. Yo tapi nek iso ya aja ning ngene 10 Muharram tok Mbak, wong butuhe blonjo rasasi surat tok. Loh, tapi umpamane bapak-bapak sasi suro kok gelem nambahi belanjane garwanipun Pak. Wonten ing hadis riwayat At-Tabrani dipun aturaken insyaallah setahun utuh panjenengan dijamin rezekine dicukupake karo Gusti Allah ora kekurangan. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Umpamane dhuwit blonjo dereng sakit nambahi ya maringi hadiah. Umpamane ya ora ketang gelang kalung utawa ali-ali ya sak gram ngono ya ora apa-apa. Umpamane kok emas-masan ya urung iso Mbah, ya ora ketang martabak ngono lho Pak. Masakno sing enak kaya umpamane ya ora kaya biasane ya rada istimewa sithik. Putrane tumbasne jajan, keluargane dijak dahar sesarengan, utawa wong tuane dikirimi dhuwit sing apik. Lho ngoten lho. Insyaallah nek nyenengake keluargane, melapangkan rezeki untuk keluarganya, insyaallah setahun niku kedepannya rezekine bakal dicukupake karo Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Tapi nek garwane urung maringi nambahi dhuwit blonjo ngono iki serasa dielikne terus, Bu. Ya mungkin tarah ya pas ora enek. Ngono ki dongakno ae ora apa-apa, Mas, ora mbok tambahi ra masalah. Ya ora saiki ya muga-muga engko sasi ngarep. Umpamane ora sasi ngarep engko ya sasi kapan meneh. Umpamane wis sasi iki tahun-tahun iki kok ya urung iso neh ta, Mas. Ya muga-muga tahun ngarep. Wis pokoke aku ora kendhat dongaku ya, Mas. Muga-muga sampeyan diparingi rezeki sing akeh. Iso nyenengake aku, insyaallah dongane dijabahi karo Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin. Ngetok kuku aja diingu dawa-dawa. Surat Al-Ikhlas kaping 1000 monggo sami diwaca. Amalan ingkang sae diistiqomahi. Napa niku surat Al-Ikhlas, napa panjenengan ajek lai selawatan, insyaallah muga-muga pinayungan rahmati Gusti Allah disawang karo Kanjeng Nabi diakoni dadi umate besok yaumul qiyamah pikantuk syafaate. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Nggih, malah enten malih kedadean niku nuwun sewu karo sedulur kandung wis akur, ora peduli, ora permasalahan perkara warisan. Lah kok bojone malah sing dadi kompor.
Wis jenenge bojo nek perkara warisan bojone ki ora duweni hak to ya. Mungkin apa mboten? Lah malah melu-melu campur kaya-kaya dia yang paling berkuasa. Mas, lemah guri sekolahan ke jatahmu. Dadi nene ning adimu kuwi kok meneng ae. Iki wong lanang apa? Kuwi jatahmu ya, Mas. Anake dhewe ki ya butuh ragat. Aku ya kudu tuku skincare ben panggah glowing. Sampeyan ki wingi ngono dhisik, leh rabi karo aku, jarene janjimu arep nyenengke aku. Arep nggih bungae aku, arep nyukupi kebutuhanku. Ora keduman warisan bisuwe mingkem ae. Iki lanang apa? Pokoke sesuk kudu diurus. Aku gak mau tahu. Ra gelem ngurus warisanmu. Pegatan ae. Ya Allah. Enten modelan ngono kuwi. Alah, antenon dhisik manten anyar jarene lek muni kaya ya. Omah gendeng disaponi abot enteng dilakoni. Aku mau walaupun hidup seadanya. Asal cinta takkan pernah terbagi. Gombal. Ada uang abang disayang, gak ada uang abang ditendang. Ya Allah. Mulai apa-apa Mas, sementing transferan lancar. Jan iki bojo karo duit iki penting ndi to, Bu? Mbah nek ngono. Ya Allah. Gusti. Ngapunten, aja sampai pedhot seduluran mung gara-gara perkara warisan. Kudune kuwi ngono dadi garwa ki malah sing nyemangati. Kudune malah sing ngedem-ngedem. Sayangku, Dik, wis Mas, ora kenduman warisan saka wong tuwa, ora usah cilik ati. Alhamdulillah insyaallah dhewe karo Gusti Allah diparingi rezeki sing cukup. Sementing aja pedhot anggone seduluran. Kayak ketoke keluargamu, dulurmu sing kae luweh dene butuh. Wis to berarti nek dhewe ra kenduman karo Gusti disawang dhewe iki sik cukup. Insyaallah karo Gusti wis dicepaki karo rezeki sing luwih akeh. Kan ku temani dirimu kemanapun pergi. Jatuh bangun akan kita lalui. Wis to Mas jatuh bangun aku kan setia menemanimu. Ngono kudune sing kakung ya ngono Dik sayangku, ra kenduman warisan saka keluargamu, rasa cilik ati, wis rasa mangkel, penting aja pedhot lai seduluran. Wis to, gak apa-apa, Gusti Allah nyepakne rezeki sing akeh. Jangan khawatir, ada mamas. Ada ayang embeb yang siap berjuang mencukupi kebutuhanmu. Ngono kudune. Ngono ki insyaallah karo Gusti Allah ya diparingi kuat, paringi sehat, golek rezeki ya tutuk insyaallah diparingi cukup. Allahumma amin, Allahumma amin ya rabbal. Memutuskan tali silaturahim itu resikonya tinggi. Pertama, ora bakal diangkat sholatnya walaupun sejengkal di atas kepalanya. Yang kedua, tidak akan pernah mencium wanginya surga. Yang ketiga, niki sing paling berbahaya, ora bakalan pikantuk syafaat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naudzubillah. Lho mangkane no nikmate Gusti Allah sithik alhamdulillah, oke yo alhamdulillah. Sepenting disyukuri, dinikmati, golek kanthi cara ingkang sae supaya barokah dimanfaataken kagem sarana ibadah. Sing kepindho ora bakalan ngambu gondone swarga nggih menika akhul liwaliden, anak sing duraka kalih wong tuwa. Besok di akhirat ada satu tempat namanya A'raf. A'raf itu tempat antara surga dan neraka. Wong sing manggon tenggene A'raf niku nyawang endai swarga tapi nggak bisa menempatinya. Allah juga mengharamkan api neraka menjilat tubuhnya. Jadi koyok tidak mendapatkan kepastian besti. Koyok PHP kalau. Siapa yang menempati A'raf? Pertama, wong sing antarane maksiate karo ngibadahe seimbang. Jadi yo sholat tapi maksiat jalan terus. STMJ, jadi sholat terus maksiat jalan. Metese mriki nggih enten modelan ngono kuwi. Salate ngaji oke, medok hayo. Mendem judi bablas. Mriki nggih enten ngoten niku. Yo eneng to. Wong ya teko ngaji niki, wong ya teko.
Alhamdulillah saya gelem ngaji. Dongane muga-muga mulai ngaji terus sapa muni mati? Mari, mati. Mari kok mati. Dongane sing apik. Ya Allah, ya Allah. Loh berarti dadi tukang maksiat ora apa-apa ya, Mbak. Penting kan salat. Loh, ki aja ngentengne perkara dosa lho, Bos. Memang semua orang itu berhak untuk mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Tukang maksiat sekalipun, tapi aja ngentengne apa napa ku maksiat ora apa-apa penting kan pokoke kan salat. Nah, iya kalau kita ini mati dalam keadaan nalikane ibadah, wis tobat, diparingi kesempatan untuk memperbaiki diri. Lah tapi umpamane mati ini nalikane maksiat. Wong dhewe niki jenenge umur kontrake nganti tekan kapan ndak roh kok. Kabeh niku rahasiane Gusti Allah. Mati niku ora perkara wajib. Gelem ya mati, ra gelem ya tetep. Iya tetep mati, ra peduli nom tua cilik gede waras loro bunga susah melarat napa sugih rakyat apa pejabat mati ya tetep mati. Wong sing apa rasa sak donya ya panggah bablas kok. Mbah Marijan wi kan rasa sak donya. Rasa innalillahi ya. Iya, nalikane Merapi bledos. Wah, niku ya derek sedo kok piye. Cak medhon ra gelem. Aku ki juru kunci ya panggah tak tunggoni nang kene. Ngantos dumugi ning sedo. Insyaallah husnul khotimah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Wis ta wong kuwat digdaya kuwasa kaya apa? Lah alah, nyatane Pak Presiden Soeharto kurang digdaya apa? Sugih ra umum digdayane ya ora karu-karuan. Nalikane gerah kuwi ngono ning gone rumah sakit iki kaya-kaya sak rumah sakit diboking kabeh. Penjagaannya ketat luar biasa. Rumah sakit dikupengi oleh penjagaan yang sangat ketat. Wong arep ngindangi diperiksa kok pripun. Niku sing ngawasi ora wong trimo Indonesia tok. Luar negeri niku apa negara tetangga negara sahabat kuwi ya melu ngawasi. Apa meneh wartawan-wartawan zaman saiki wis ana YouTuber ya melu nyanggup rono kabeh kok mungkin piye. Niku demi mendapatkan berita terbaru. Tapi sakmono mbiyane wong nunggoni ngenteni sehate panjenenganipun almarhum Pak Presiden Soeharto. Malaikat Israel mlebu lho nyatane ya siwer kabeh nek sing roh. Ya panggah innalillahi. Presidene sedo kok apa meneh trimakno camat, lurah. Ya Allah, wis kabeh niku wis ora bisa selak karo sing jenenge mati. Tapi sing abot niku ora perkara matine. Sing abot niku pertanggungjawabane sesudah datangnya kematian. Mergane napa? Mlebu kubur adalah awal kehidupan akhirat. Dimulainya sebuah jawaban. Makanya aja ngenteng nek perkara dosa nek saged ayo mumpung sing urip maksiate ndang disingkiri enggal padha tobat ngibadah sing sregep ingkang istiqomah muga-muga kabeh besok pinayungan rahmate Gusti Allah dadi ahli ning swarga. Amin Allahumma. Kados ngoten niku sing STMJ salat terus maksiat jalan dongakno muga-muga enggal pikantuk hidayah. Jangan mudah menghakimi dosanya orang lain walaupun dia ahli maksiat seolah-olah dia itu pasti ahli neraka. Aja dupeh paling napa niku aja dupeh wis ahli masjid salate sregep sedekahe akeh terus saya dhewe rumangsa mlebu swarga dhisik dhewe. Mohon maaf saakeh-akeh dosa niku iso ilang kanthi taubatan nasuha tapi akeh ganjaran niku bakalan angus gara-gara kesombongan. Sholatnya sregep, ngajine pinter, sedekahnya banter, tapi kok sombong. Swarga nanti dulu bos. Nah, mudah-mudahan kita terhindar dari yang namanya kesombongan. Amin Allahumma. Wong sadar mawe dhewe niki nampi titah saking Gusti Allah. Apa yang kita miliki dan nikmati sekarang niku lho sedaya namung titipan. Hanya hak pakai, bukan hak milik. Nggih napa mboten? Lah iya, alah apik-apike tumpakan mobil tok empu kaya apa rega paring larang sak donya nganti em-eman regane. Alah mati ya mulih nang kuburan ya gawe roda papat rupane menungsa.
Hele ora Mbak, ambulane saiki mu Alphard tok. Tapi kan teko ngarepan tok, teko ngarepe liang kubur ya panggah ditandu menungso kok piye. Lho, nggih napa mboten? Saapi-api klambi regane larang mlebu kubur mung kain kafan, Bos. Makanya sombong ndak patut blas. Ingat kita ini tercipta dari setetes air yang hina. Mani. Apa? Nek cah pondokan kufah. Nutfah. Kita ini tercipta dari nutfah. Setetes air yang hina. Sakrit nih mau lo. Tidakkah kau perhatikan dari apakah dulu dirimu dijadikan? Dari setetes air hina kau diciptakan, lalu engkau disempurnakan. Itu kesombongan. Kok mau wenang ae mbok dijawab dadi backing vokal ngono. Itu kesombongan. Ayo regu A. Itu kesombongan. Oh, regu A rada ngantuk. Ayo. Itu keangkuhan. Regu B. Itu ke oh, rada melek. Ya Allah, tak pantas kau sandang sebagai seorang insan yang tiada daya tanpa kehendak Tuhan. Silahkan punya dan kuasa, tapi janganlah angkuh sombong pada sesama. Presiden itu ya tercipta dari mani. Dewano menteri ya gubernur bupati ya wali kota camat lurah mubalek padha ae sing nyekel mik sami mawon. Ane sombong niku mboten kena, sing pantes sombong namung Gusti Allah niki namung titipanipun Gusti Allah. Makanya manfaatkan dengan baik manut sesuai aturane Allah Subhanahu wa taala. Niku sing pertama. Sing manggon ning ngene a'raf antara ning ibadah karo maksiate simbang. Kepindo siapa yang menempati a'raf? Yang menempati a'raf adalah seorang anak yang berjalan jihad di jalan Allah tapi tanpa ridhonya orang tua. Salate sregep, ngajine pinter, mungkin sedekah ya banter tapi duraka kali wong tua. Ya Allah ning ngene wong tua ora tau mulyakno, ora njawa matur nuwun. Enten apa mboten ngoten niku? Enten. Ya Allah ya Rabbi, ngapunten ora eling dek lahir kuwi ngono ya saka perjuangane sapa gedhe sing gedhekne sapa? Ridallah fi ridal walidin wa sakhatullahi sakhatil walidin. Ridani wong tuwa ridani Gusti Allah, murkane wong tuwa murkane Gusti. Murkane Gusti Allah. Jenenge wong tuwa niku saelek-eleke dadi wong tuwa. Umpamane wong tua ngongkon maksiat, anak wajib taat, tapi anak tetap punya kewajiban untuk selalu berbuat baik kepada orang tuanya, nyenengake sesuai kemampuan anak. Ya sak mampune jenengan lain nyenengake wong tua. Loh karena pangapunten namanya manusia itu kan punya keterbatasan, nggih napa mboten? Tapi mbak jenenge wong tua aku iki diopeni model kaya apa ya panggah kleru wae. Nek wong tua kula ki pikun, Mbak. Nuwun sewu sabare sing akeh. Anggepen wae ngopeni Quran amoh. Jangan ngertos Quran amoh. Apa meneh musuh wong tua, ya Allah wis lara-laranen, wis pikun. Nek ngladeni anak iki model kaya apa ya panggah salah wae. Anak sik dicelathu. Ya Allah, ya Allah. Wis dimasakno jare sing kurang asin, jare kurang legi, sing separene rasane. Nggih napa mboten? Anggepen ngopeni Quran amoh. Quran amoh kuwi ngono nuwun sewu. Kebetane dibuka rada kasar sithik iso malah suwek. Tulisane diwaca wis ora iso, tapi nek diguwak malati lho piye? Nggih napa mboten? Wong tuwa ki kaya ngono. Umpamane sak greget-gregetne wong tuwa model kaya apa wae. Alah, ya Allah wis tok anggepen ngopeni Quran amohku. Sabar ya Allah, sabar. Aku iso kaya ngene iki lari ya saka wong tuaku. Ora apa-apa ngopeni Quran amoh. Ya Allah ya ngono. Sabare sing akeh, ikhlase sing akeh. Dilaranono model kaya apa wae sing jembar ati
atine insyaallah mangke Gusti Allah paring piwales ingkang sae mulyane wong tua sesuai kemampuan jenengan insyaallah Gusti Allah ngijali bakal mulyane panjenengan amin Allahumma amin Allahumma soalnya ngapunten lho dadi wong tua ki ya ora gampang wong bapak leh nyambut gawe awan bengi esuk sore awan gawe bengi-bengi gawe awan sira gawe sikil-sikil gawe mlayu lho iya ta iya golek dhuwit nyambut gawe leres napa mboten langge kesel kaya apa awak lara ora dirasa adoh kaya apa nyambut gawe kudu ninggal anak bojo ya dilakoni supaya napa rezekine cukup nyekolane anak iso tumekaning dhuwur gedhe dadi bocah sukses rak ngoten bahkan enten kula tau niku manggihi ya Allah wis sumpah bianget wis bungkuk niku lho dalu sik nonton sepeda dodolan kerupuk ya Allah nyambung urip kula ngopeni putu kula mbak anake minggat la ilaha illallah rekasane dadi wong tua kados ngoten niku ibu juga demikian lek mbobot 9 sasi 10 dina rekasane ra umum kadang direwangi mbobot napa ya sik direwangi nyambut gawe nggih Bu nggih sik kerja dadi kasir ana sing kerja ning ngene pom bensin ya Allah aku tau roh niku weteng wis mau wonten-wonten kari meraja lek sik kerja rong cuti arep napa niku mari bar lungguh nang ngisor arek ngadeg ngono wae golek sendenan kerengkengan ra umum ngono ki ya 9 sasi 10 dina lho piye kesel kaya apa ya ora dideleh blas titip Mas mang menit ta ijolan ora mungkin iya to leh nresnani awake dhewe niku mangan ra enak turu ra jenak mlumah kaya tumpeng mengkurep jomplang mlaku kaya panjat dranben Gusti ya Bu ya ngelairne totoane nyawa ya Allah lek ngeden-ngeden ra umum kadang nganti suwek barang-barang kuwi dijahit kuwi nek bayek ro dalan kadang-kadang ya bayek ra ro dalane kok piye akhire lewat dalan tol operasi ngono disuwek iki ora krasa lah tapi nalikane bar operasi ya bios entak ya jareme 3 sasi 4 sasi rong karuan ilang lho piye setahun kadang-kadang sengkringe sik krasa kok piye oh, aku ping 3 kok. Rekasane dadi ibu kados ngoten niku. Ibu kaula wanita yang mulia, derajatmu 3 tingkat dibanding ayah kau mengandung melahirkan lagi. Melahirkan lagi. Iso mengandung lagi. Melahirkan lah mau metang-metang dah itu le. Pria proses ya mengandung melahirkan loh menyusui mengasuh ya Allah awas aku kesel loron jiarem kabeh kongkon ngemi anake loh kongkon belajar lungguh ya Allah belajar melaku bengine adem panas ngono kuwi teko ngomah ya Allah awak sik luwara kabeh musuh maratuwa cerewet malah diceramahi aja ngalem dadi wong wedok aku ya tau nglairne kaya kowe aku mulai saka rumah sakit aku nek aku dhisik nang rumah sakit nduk ning dukun bengi aku lairan ki lho sesoke wis tau mbah-mbah sae-sae dhewe wis masak ngladeni bojoku seminggu budal nang sawah nduk ora kaya bocah jaman saiki ya ampun mari lairan gayane pengine turu ning kasur kabeh-kabeh kok ngladeni anak kek ning mbae ya Allah enek modelan kados ngoten niku alhamdulillah untungnya mertua kurang ngono kuwi ya Allah Gusti sik ngemiki walah dalu ragek sare sedelok ndeleh boyok karo ngantuk-ngantuk putrane wis tangine napa niku ngelak karo ngantuk-ngantuk teklak-tekluk karo ngemiki karo sendenan nggih Bu nggih dahar enak-enak ya Allah putrane roro mak cret-cret pret lah pireng ya dideleh yang ngeladen napa niku ya dandani putrane neng ngedusi ya Allah nglambeni diwedhaki belu-belu nganti putih ngono dipopoki jaman dhisik renek pempes kok ya jarek diketoki ngono alah jenenge popoke jarek sik digantung rong padha giaring bocah iku derek ngompol ae
Akhire yo sarunge pake. Ketut ketoki. Nggih, Bu. Iya. Anak wedok ngono peselane anak lanang. Tur. Ibuke melu kelomoh. Ngadus pipise putrane. Jenengan nesu napa mboten, Bu? Mboten. Oh, anak ibu pipis meneh. Pipise ya Allah kok akeh. Mimi akeh ya le ya. Ya Allah, sehat-sehat yang ger ya anak ibu nayu-nayu dewe. Bagus dewe. Besok gede dadi apa ger? Ibu tungane becok dadi wong sugih. Ibu tungane dadi apa? Polisi. Dadi polisi. Oh, alah dadi lurah. Aja no lambene kok kaya ngene. Lah kok irunge kok ndelep niki. Anake sapa to ki? Wis ngetokne dheke kok takok anake sapa. Ya Allah, kesel le ngopeni anak, tapi nyawang putrane sehat, guyu ngoten niku marem ira karu-karuan. Nggih napa mboten, Bu? Pengorbanane wong tuwa wis kaya ngono, lah kok gedhe dilarani anak. Enten napa mboten? Ya Allah. Padahal anak niku nek kersa ngabekti nyenengake wong tua mareme ra karu-karuan. Putraku tresnamu kinarya tamba susah jroning batinku wong tuwa ora nyowo neka-neka aja maksiat ing lakumu senadyan ngarungi banyu segara wong tuwa amung bisa ndongakno mung siji panyuwunane wong tuwa manut marang tuntunan agama. Allahumma amin. Makane putrane ayo monggo kudu bisa ngaji. Nawiru manazilakum bisolati wa qiraatil Quran. Sinarilah rumahmu dengan sholat dan juga membaca Al-Quran. Salate aja nganti lali, ngajine ayo monggo diajeki titipaken dhateng kene ustaz-ustadzah, para ulama, para kiai lebokno madrasah, dhateng diniyah, dhateng TPQ, lebokno pondok pesantren. Wis to dibalik fenomena-fenomena kiai gendeng. Insyaallah tasih kathah kiai ingkang bener. Walaupun banyak pondok pesantren, adanya kasus pencabulan tenggene santri, insyaallah tasih kathah pondok pesantren ingkang lurus. Nggih napa mboten? Nggih, wis to nuwun sewu dibalik fenomena-fenomena kiai sing ra bener gendeng kados niku wau. Kan iki kathah to marak teng pundi-pundi ya Allah. Bareng nang kene pindah nang kene, bareng nang kene pindah nang kono ya Allah ya Rabbi. Niku pangapunten adanya fenomena-fenomena kados mekaten. Niku ya ada beberapa unsur. Pertama, gara-garane nyapa? Gara-garane ya memang faktornya pertama pancene ya dasar kiyaine sing gendeng. Ngapunten. Dasare kiyaine ancene sing gendeng. Ora iso menahan hawa nafsunya. Nggih napa mboten? Lah nggih ora iso menahan hawa nafsu. Hawa nafsunya berlindung di balik sebuah gelar untuk melegalkan perbuatan maksiat. Kadang-kadang malah ngancam tenggene santrine kados ngoten niku. Ya Allah ngancam tenggene santrine ra manut karo aku. Aku ki sing maine awakmu ngilmu. Ra manut karo aku ra taat ra khidmat tenggone aku ngilmumu ra barokah kualat kowe karo kiai. Melarat uripmu selawasi. Pangapunten. Tidak ada ketaatan kepada makhluk kalau itu adalah melanggar atau tidak sesuai dengan aturan syariat. Ora ono ketaatan marang sepadane menungso yen kuwi ngono lampun ngedohake saking ngersane Gusti Allah malah nglanggar aturane Gusti Allah. Lanang wadon ora mahrome wae bersinggungan itu ada batasannya. Lho iki lho mlebu ning ngene kamar meneng diapa-apakno. Wedi kualat, Mbak. Lah niku wau. Faktor yang pertama pancene dasar kiyaine sing gendeng, sing kepindhone adalah faktor kebodohan dan kefanatikan.
faktor bodohnya dan juga fanatike jamaah atau santri kepada tokoh. Mergo fanatik kadung seneng pokoknya salah dianggapnya bener lah, mergo fanatik ini mau berbahaya. Jadi dia apa nulis gelem mau manut mau ngalap barokah wedi nek kualat lah, mergo fanatik ini yang membahayakan. Akhirnya jadi yo diolah alih barang yo berlindung di balik gelar Gus, kiai, ulama besar, habaib lah, ini yang berbahaya. Jadi melegakan sesuatu hal yang salah. Bahkan enten sing ngomong aku kan kiai, rumangsa luwih cedhek karo Gusti Allah, rumangsa luwih dhuwur ngilmune timbangane santri nih. Dadi sak penake dhewe aku ki kiai, aku cedhek karo Gusti Allah, aku ora perlu naib. Saya ini bisa menikahkan diri saya sendiri tanpa saya itu harus menggunakan wali, tanpa saksi, rapopo ora masalah, sah karo bojoku. Ada yang seperti itu. Naudzubillah, belum ngati-ngati Tempur Sari Pondok Pesantren Baye Bazari ini pun kondang saya santri ini insyaallah istiqomah dan akhlaki saya. Ngatos begini Mbah Yai Bazari Al-Mafurlah sampun boten wonten, insyaallah pondok pesantrennya tetap terjaga. Insyaallah panjenenganipun Al-Mafurlah Mbah Yai Imam Bazari maringi husnul khotimah. Amin Allahumma. Santri ini muga-muga kuwabeh istiqomah. Muga-muga iso nerusake perjuanganipun Mbah Yai Bazari. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin.